Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi'ilmihi fid-darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu sadisatu wal arba'un. Utai makalah kang kaping 46. Iku an Sufyan bin Uyainah. Riwayatna saking Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Imam Sufyan, man uta wong sapa iku ahabba demen sapa man Allah ing Allah, ahabba mongko demen sapa man ma ing barang, man ing wong ahabbahu kang demen ing man sapa Allah taala. Wa man utai wong sapa iku ahabba demen sapa man ing wong ahabbahu kang demen ing man sapa Allah taala, ahabba moko demen sapa man ma ing barang, ahabba kang demen sapa man ing ma fillahi krana Allah taala. Wa man uta wong sapa iku ahabba demen man ma ing barang, ahabba kang demen sapa man ing ma fillahi krana Allah taala, ahabba mongko demen sapa man Allah ya'rifahu ing yen ora ngawruh ing man sapa anasu menungso. Wal maqalatu sabi awal arba'un utawi ku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anau ya sak temene Nabi ku kala dawuh Nabi sikul mahabbati utai temene sifat demen iku fi salasi khisalin ing tetep ing dalam telu propro tingkah. Ayah taro yen to milih sapa man kalam habibi ing kalame kekasih man ala kalami ghairihi ing atase kalame liyane habibi. Wa yakhtara lan yen to milih sapa man mujalasata habibihi ing lelungguhan marang kekasih man ala mujalasati ghairi ing atase lelungguhan marang liyane habibi. Wa yahtaran yen to milih sapa man ridho habibi ing ridane kekasih man ala ridho ghairihi ing atase ridhone liyane habibi. Wal maqalatu saminatu wal arba'un te maqalah kang kaping 48 iku an Wahb bin Munabbah al-Yamani radhiyallahu anhu. Maktubun iku den tulis fit Taurat dalam kitab Taurat al-harisu fakir utai dawuh al-harisu te wong kang banget senenge iku fakir wong fakir. Wa ing kana lan senajan ana apa malu apa ma wa ing kana lan senajan ana sapa haris ana iku malikat dunya wong kang miliki donya. Wal muta uta wong kang taat lillahi taala iku mutaun den taati linasi kedue menungso. Wa ing kana senajan ana sapa muti iku mablukan wong kang den miliki. Wal qani uta wong kang rimo iku ghaniyun sugih. Wa ing kana senajan ana sapa qani ana iku jaian wong kang ngelih, iku jaian wong kang luwih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini makalah yang ke-46 dari Sufyan ibnu Uyainah. Beliau dawuh sapa wong sing seneng Gusti Allah tentu seneng marang wong sing seneng, wong sing disenengi Gusti Allah. Man ahabballah ahabba man ahabbahullahu ta'ala.
sapa wong sing demen Gusti Allah, wong iku demen marang wong sing ditresnani Gusti Allah. Rupane ulama sholihin. Wa man ahabbahullahu ta'ala ahabba ma ahabba billahi ta'ala. Sapa wong sing seneng marang wong sing disenengi Gusti Allah, wong iku mau tentu bakal seneng marang apa wae sing disenengi karo wong mau, karo wong sing disenengi, rupa amal sing sholihah. Wong seneng marang Allah, seneng marang wong sing disenengi Allah. Wong seneng marang wong sing disenengi Allah, wong iku bakal seneng marang wong kang barang sing disenengi dening wong sing disenengi Allah, rupa amalus sholihah tentu. Wa man ahabba ma ahabba fillah, sapa wong sing seneng maring barang sing disenengi wong sing disenengi, akhirnya wong ora bakalan kepengin weruh sapa-sapa. Ya tentu kejaba karo wong sing disenengi niku mawon. Nah, niku molak-malike ruwete kata-kata. Ruwete molak-malike kata-kata niku intine orang apabila mencintai seseorang, apapun yang dilakukan tidak ingin, tidak peduli orang lain itu mengetahui. Yang penting diketahui oleh orang yang dicintai. Intine kados ngaten niku. Saman seneng karo Gusti Allah lah gampange. Enggak seneng saman dilihat, dimasyhurkan oleh orang lain. Yang penting Gusti Allah melihat saya dan mencintai saya, intinya seperti itu. Kemudian dituliskan makalah yang ke-47 saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun dawuh tepete sifat mahabbah itu bisa dibuktikan di dalam 3 hal. Ayyaktara kalama habibihi ala kalami ghairihi, lebih memilih pada kata-kata kekasihnya daripada kata-kata yang lain, kata-kata orang lain. Wa yakhtara mujalasata habibih, dan milih ketemu berduduk bersama dengan kekasihnya atas atau daripada duduk dengan selain kekasihnya, dan selalu memilih ridhonya kekasihnya daripada ridho selain kekasihnya. Kita cinta kepada Allah, tentu kita cinta pada Allah, maka kita harus memilih kalam Allah, artinya Quran, dan kita harus cinta kepada halakoh-halakohnya Gusti Allah, mujalasahnya Allah. Mujalasahnya Allah itu adalah mujalasatul zikri wa mujalasatul ilmi, dan kita harus memilih ridhonya Allah daripada ridhoni selain Allah, siapapun itu orangnya. Wal maqalatu tsamina wal arba'una wa ibn Munabbih al-Yamani radhiyallahu anhu maktubun fit Taurat al-Haris fakir. Orang yang sangat mencintai sesuatu itu sebenarnya orang fakir. Dia mencari-cari sesuatu dengan segala upayanya untuk mendapatkan sesuatu, itu berarti orang yang fakir. Artinya orang yang sangat butuh. Fakir ini kemana nih, wong sing butuh. Sekalipun dia punya harta banyak, tetapi kalau dia masih mencari itu sama dengan orang yang masih butuh alias tidak kaya. Dia orang fakir. Wal muti lillah ta'ala muta'un linnas. Orang yang taat pada Allah akan ditaati oleh manusia sekalipun itu budak. Wa in kanal muti mamlukan wal ghani wa in kana jai'an. Orang yang qanaah, artinya yang tetap tenang ketika tidak ada sesuatu yang diingini dan ridho pada pembagian Allah, itu sebenarnya orang kaya sekalipun dia sedang lapar, sedang
sekalipun dia sedang lapar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi awal arbaun utai makalah kang kaping 49 iku an ba'dil hukama man utai wong sapa iku arafa ngawri sapa man Allah ing Allah lam yakun mongko ana iku lau tetep kedue man ma'al khalqi sartane makhluk apa ladzatun ladzat wa man utai wong sapa iku arafa ngawri sapa man ad-dunya ing donya ai bi annaha faniyatun lam yakun mongko ana iku la tetep kedue man bi ing dalem donya apa rokbatun demen wa man utai wong sapa iku arafa ngawri sapa man adlallahi taala ing adile Allah taala lam yataqaddam mengko ora ngejoni ilai maring man opal khusama pira-pira musuh lam yataqaddam ilaihi asapa al khusama pira-pira musuh wal maqalatul khamsun uta makalah kang kaping 50 iku an Abil Faid bin Nun al-Misri kullu khaifin utai saben-saben wong kang wedi iku haribun wong kang mlayu wa kullu raghibin utai saben wong kang demen iku talibun wong kang murih paman mongko te wong sapa iku raghiba demen sapa man paman mongko itu sapa wong iku demen sapa mak mandek iku haripun wong kang mlayu wa kullu raghibin talibun wong kang murih wa kullu anisin utai saben wong kang aring-aringan billah iku mustauhisun wong kang gresah bil khalqi kelawan makhluk wa fi nuskhatin lan iku tetep ing dalam salinane kitab siji mustauhisun an nafsihi utawi dawuh mustauhisun an nafsihi wong kang gresah an nafsi saking awak dhewe ne wong. Qala dawuh sapa Dhunnun al-Misri al-Arif billah qala ngucap sapa Dhunnun malih al-Arif billah utawa wong kang makrifat billahi taala ing Allah taala iku asirun wong kang den boyong wa qalbu ta'atine arif iku basirun waspada wa amaluhu ta ing amale arif lillah maring Allah iku katsirun akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyah wal khamsun utai makalah kang kaping 52 iku kala dawuh sapa Dhunnun al-Misri malih al-arif utai wong kang makrifat billah iku wafiyun wong kang nuhani janji wa qalbu ta'atine arif iku zakiyun cerdas rikatan wa amalu te ngamale arif lillah iku zakiyun bersih. Wal maqalatus salisa wal khamsun iku an Abi Sulaiman ad-Darani annau ya sak temene Abi Sulaiman iku kala dawuh sapa Abi Sulaiman asru kulli khairin utawi asale saben-saben kebagusan fid dunya wal akhirah iku al khauf wedi minallahi saking Allah iku wedi minallahi saking Allah wa miftahud dunya utawi kuncine donya iku ashab warek wa miftahul akhirat itu kuncine akhirat iku alju'u ngelih. Bismillahirrahmanirrahim. Man arafallah lam yakul lahu ma'al khalqi ladzatun. Barang siapa kenal tahu Gusti Allah yang sesungguhnya sifat-sifatnya tentu sebab zatnya di dunia ini tidak bisa diketahui maka orang itu tidak pernah merasakan enak dengan makhluk jadi rasanya niku risi grisenen karo makhluk sebab dia sudah kenal dengan Allah rasanya apa yang dibincangkan oleh makhluk perbincangkan itu sia-sia saja hal-hal yang tidak ada artinya bagi Allah. Waman arafad dunya bi annaha faniyatun lam yakun lahu fiya raghbah
Barang siapa kenal dunia, sifat-sifat dunia, di antaranya bahwa dunia ini nanti akan rusak, akan hilang, akan musnah, maka tidak akan pernah orang itu ngerasa seneng ning gone donya kene iki. Sebab paling-paling yang ngono iku, dan lama kelamaan akan rusak sebagaimana yang digambarkan di dalam Al-Qur'an. Wa man arafa adlallah ta'ala lam yataqaddam ilaihil khusama. Siapa orang yang tahu tentang keadilan Allah, maka musuh-musuhnya itu tidak berani mendekat kepada orang itu. Ailam yakbalu alaihi li'annahu qad tarakal khusumah. Karena apa? Karena orang itu memang tidak akan memusuhi, tidak akan membantah, dia akan cenderung membiarkan, tidak akan larut di dalam persengketaan, di dalam permusuhan, karena dia tahu keadilan Allah orang itu. Sebab Allah pasti akan mengadili, sehingga orang lain mboten wani nyedak-nyedak. Dadi sapa wonge ngerti sifat adile Gusti Allah, orang lain tidak akan berani deket-deket dengan orang itu. Sebab apa? Sebab orang yang tahu tentang keadilan Allah itu dimusuhi, dia tidak akan mau membalas, dia tidak akan mau meladeni. Kok iso? Iya, sebab dia yakin bahwa besok akan ada keadilan Allah, sehingga orang-orang lain tidak mau berani mendekati. Orang-orang yang memusuhi kamu, jika tidak kamu ladeni, dia akan memusuhi kamu lagi. Wal maqalatul khamsun, makalah yang ke-50, an Dinnun, diriwayatkan dari Dinnun. Kata Dinnun, kullu khaif harib, setiap orang yang takut itu mesti akan lari. Takut pada sesuatu akan lari dari sesuatu itu. Tapi kita yang aneh, kita takut masuk neraka tapi berani deket-deket dengan melakukan maksiat. Wa kullu raghib talib, setiap orang yang senang itu mesti akan mencari. Tapi kita aneh, konon kita senang surga tapi kita tidak mau beramal yang bisa mengantarkan kita ke surga. Wa kullu anisin billah mustaukhis, setiap orang yang dekat raket karo Gusti Allah itu mesti wong ngresah karo makhluk, dia ndak jenak pada makhluk. Tapi kita aneh, katanya ini kita dekat pada Allah tapi kita dengan makhluk seneng banget. Jadi penuh misteri ayat kita ini, penuh keanehan kita ini. Orang yang takut itu mestinya lari, tapi kita takut malah mendekat. Takut neraka tapi belah beramal, amal yang masuk ke neraka. Orang yang senang itu mestinya mencari, tapi kita senang surga malah tidak mencari surga, malah tidak ngamal yang mendekatkan kita pada surga. Wong sing jari areng karo Gusti Allah, bersahabat dengan Allah, seneng karo Gusti Allah itu ngresah karo makhluk. Tapi aneh, kita itu malah seneng dengan makhluk. Kamu seneng kumpul-kumpul makhluk, rame-rame. Padahal katanya kita ini kalau ditanya kita juga seneng dengan Allah. Wal maqalatul hadiyah wal khamsun, makalah yang ke-51, qol al-arif billahi ta'ala asirun wa qalbu basirun wa amaluhu katsirun wa qalbuhu basirun wa amaluhu lillahi katsirun. Orang yang makrifah pada Allah itu seperti orang yang sedang tertawan. Orang tertawan dengan cintanya pada Allah. Dia terus utek lunek hanya mencari cinta Allah. Dan orang itu hatinya akan sangat waspada, selalu muraqabah dan selalu muhasabah,
dengan orang itu dan orang itu akan banyak amalnya. Kalau orang itu orang makrifat billah. Orang makrifat billah seperti orang yang sedang tersandra oleh cintanya pada Allah, hatinya waspada, selalu muraqabah pada dirinya sendiri, amalnya banyak. Wal maqalatu ats-tsaniyah wal khamsun qala al-arif billah ta'ala wafiyun wa qalbuhu zakiyun wa amaluhu lillah zakiyun. Orang yang marifat pada Allah itu orang yang menepati janji, menepati perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah niku. Ada awamirallahi ta'ala, janji-janjinya kepada Allah ketika dia menjadi orang Islam. Hatinya akan segera melakukan yang kebaikan, amalnya akan bersih karena Allah, tidak untuk yang lain. Wal maqalatus sadisah wal khamsun ikun Abi Sulaiman Ad-Darani ana ya Abi Sulaiman iku qol asilu kullu khairin fid dunya, asru kulli khairin fid dunya wal akhirah al khaufu minallah wa miftahud dunya asyiba wa miftahul akhirah al-ju'. Asal kebaikan dunia dan akhirat itu takut pada Allah. Ketakutan kita kepada Allah akan membawa kebaikan kita di dalam dunia ini. Sikap akan hati-hati, akan tidak sembrono, juga membawa kita terus mengejar akhirat. Dan kunci dunia itu perut yang kenyang. Dengan perut yang kenyang itu akan membuka kecintaannya pada duniawi. Sedangkan kunci menuju akhirat itu adalah lapar. Dengan lapar kita akan membuka kunci akhirat. Ini perlu dipikir panjang, perlu digagas, dan ini benar. Tapi biasanya lagi ngeleh ngene iki mikir angel. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala arabi awal khamsun kil al ibadatu khirfah, utai ibadah iku penggawean. Wa hanu tuha utawi tokone ibadah iku al khalwatu perspen. Wa ra'sumalia utawi pokoke bandane ibadah iku at-taqwa. Wa ribhuha utai badine ibadah iku al jannatu swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisah wal khamsun, yang terakhir iku qala sapa Malik bin Dinar radhiyallahu anhu, ikhbis ngekero sira salasan ing perkara telu, bisalasin kan perkara telu, hatta daguna sehingga ana sapa sira ana iku minal mukminin. Al kibara ya ngekero sira ing gemedhe bitawadhu lan tawadhu, wal khirsalan demen bil qanaati kelan rimo, wal hasad lan hasud bin nasihati kelan nasihat. Bismillahirrahmanirrahim. Al ibadah itu penggawean, ibadah itu pekerjaan. Kalau kamu ingin tahu di mana tokonya ibadah, itu ada pada kesendirian, ada pada khalwah. Jadi ning kono kamu temukan macam-macam ibadah. Jika kamu mau khalwah, khalwat niku menyendiri, hampir sama dengan uzlah. Di situ nanti akan menemukan perkakas-perkakas ibadah. Kalau kita tidak mau khalwah, ya tidak akan kita temukan itu. Sedangkan ra'su maliyah at-taqwa, pokok kita ketika ibadah itu at-taqwa. Sianatun nafsi amma tastahiqu bil uqubah, jaga awak aja sampai kenang siksa, takut pada Allah. Jadi ibadah itu adalah sebuah pekerjaan. Toko ibadah itu adanya pada al-khalwah, persepen. Tidak banyak campur sama orang, muhadatus sir ma'allah. Kemudian pokoknya
itu takwa. Jika kita punya pokok ibadah di sini takwa maring Allah siji, dan kita memasuki tokonya ibadah, kita tidak banyak kumpul orang, kemudian kita bekerja, kita melakukan ibadah, maka kita akan dapat peruntungan yang banyak. Waribhuwa, apa itu? Waribhuwa al-jannah, keuntungannya adalah surga. Wal maqalatul khamisah wal khamsun, makalah yang ke-55, qala Malik bin Dinar, ikhbis salasan bisalasin, kekanglah 3 hal dengan 3 hal, sehingga kamu menjadi orang-orang mukmin beneran. Siji, nek kue gumedhe kekangen nganggo tawadhu. Wal kibru huwa ru'yatun nafsi bi ainil izzi wa ru'yatul ghairi bi ainil haqarah. Gumedhe iku ningali awak kelawan peningal mulya, ningali liyane koncone niku nganggo peningal ngino. Swali tawadhu, nek tawadhu iku ndelok kancane mulya, ndelok awake dhewe ino. Nah, apabila kita kena penyakit kiber, tekanlah, atau kedatangan kiber merasa dirinya itu mulia daripada yang lain, tekanlah dengan tawadhu. Upayakan agar itu berbalik, bahwa kita yang hina, orang lain yang mulia. Wal khirsu bil qanaah, ketika kedatangan khirsu drembo, seneng ini itu, berupaya mati-hatian mendapatkannya, tekanlah semuanya itu dengan sifat qanaah, nrimo apa yang diberikan oleh Allah. Kemudian apabila kita kena penyakit hasud, mengharapkan hilangnya nikmat dari orang lain, tekanlah dengan nasihat, dengan mituturi baik, artinya ndongaake marang wong sing dihasuti, muga-muga tetep nikmate, langgeng nikmate, dituturi sing apik awake, uga nuturi apik awake, supaya ndongaake wong sing dihasuti lan awake aja sampai duwe tumindak sing kaya ngono. Sebab kabeh iku wis dibagi dening Gusti Allah. Kamu hasud pada orang lain itu berarti sama dengan kamu tidak menerimakan cara Allah membagi rezeki. Ya, kalau sudah seperti itu berarti kita bukan orang yang baik, bukan orang yang mukmin sesungguhnya. Biarkan orang lain kaya, karena itu sudah pemberian Allah. Bahkan biarkan orang lain itu alim, kita bodoh, karena itu sudah pemberian Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Babur rubai, itu bab mertelake nasihat pitutur kang bangsa papat-papat. Fihi sab'atu wa thalatsuna mau'izatan. Nasihat pitutur yang 4 ini jumlahnya ada 37 pitutur. Sama niatun akhbar, yang 8 itu hadis, wal baqi athar, yang lain itu dawi sahabat. Makalah yang pertama, al maqalatul ula ruya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana sak temene Rasul iku kala dawuh sapa Rasul li Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu, ya Aba Dzar jadditis safinah, dandanana sira, ngenyar-ngenyarana sira ing prau. Fa innal bahra, krana sak temene segara iku amikun jeru. Wa khudhiz zada, lan ngalapo sira azada ing sangu kamilan hali sempurna. Fa innas safara, krana sak temene lelungan ning akhirat iku baidun aduh. Wa khaffifil khimlalan, ngentengno sira ing gawan momotan. Wa innal aqabata kaud, krana sak temene dalan rumpil iku kaudun angel ambah-ambahane. Wa akhlisil amal, lan bersihno sira, murnekno sira ing amal. Fa innan nakida, mongko sak temene zat kang niti-niti iku basirun, zat kang waspada. Niki wasiat Rasulullah
datang sahabat Abi Dzar Al-Ghifari pakai kinayah, ya Aba Dzar jaddidis safina fa innal bahra amik, perbaikilah perahumu, perbaiki sama saja perahumu, karena lautan itu sangat dalam sekali. Ini perahu yang digambarkan oleh Rasulullah di sini itu adalah niat, sama dengan perbaikilah niatmu. Karena apa? Karena memang medan amal, lautan amal itu sangat dalam sekali. Kalau tidak kamu perbaiki niatmu, maka kamu justru akan karam di dalam lautan amal itu. Misalnya awake dhewe begitu memasuki arena ibadah, tenriko niku warna-warna. Warna-warna ibadah niku rupane. Apapun bisa berbentuk ibadah, tergantung niat kita itu baik atau tidak. Ngaji ngene iki ibadah, sampean nggih ibadah, nyambut gawe sampean ibadah, sampean bonceng ke wong ibadah, bisa juga sampean memberikan pulsa orang lain juga bisa berbentuk ibadah. Tetapi kalau ini niatnya tidak diperbarui, ibadah-ibadah ini bisa akan hilang nilainya. Kita akan karam di dalam ibadah itu yang tidak ada artinya sama sekali, karena niatnya yang tidak baik. Atau kita akan karam dengan perahu kita ketika kita mengarungi lautan yang begitu luasnya dan dalamnya. Niki artinya ngaten. Jadi di mana-mana kita itu bisa ketemu ibadah. Mulane Kanjeng Nabi sering ngelingake awake dhewe, kon zikir terus. Memang ada kesempatan akan makan ya bismillah zikir. Ketika makan kita hati bersyukur pada Allah ya zikir. Setelah makan alhamdulillah ya zikir. Apa yang tidak zikir, apa yang tidak ibadah, semua ibadah. Tapi niki kalau niat kita tidak baik, maka kita akan karam di dalam perbuatan-perbuatan itu tanpa ada artinya apa-apa. Wa khudziz zada kamilan fa innas safara ba'id. Ambillah sangu yang sempurna, yang sebanyak-banyaknya, karena perjalanan akhirat itu sangat jauh. Tahapan-tahapan ini kok aduh banget. Misalnya saiki kita imajinasikan mati, untuk sampai ke akhirat kita mesti harus melalui pertanyaan kubur, harus berasa dikubur dulu, nanti baru ada proses disebul sengkolo, bariku nuli lagi awake ditangeke bareng-bareng ning ora mahsyar. Jauh sekali kita sampai kepada surga, pada akhirat. Maka sangu kita harus banyak. Semakin sedikit maka kita akan semakin lambat sampai di surga di akhirat. Wa khaffifil himla fa innal aqabata kaud. Nah, peringan, momotan beban-beban itu dikurangi. Sangune sing akeh tapi beban-bebane iku dikurangi, di sing ora penting rasa digawa. Karena apa? Karena jalannya itu sangat sulit, berlika-liku. Ibarat jalan gunung yang berbelak-belok. Umpama itu perjalanan lautan, ya perjalanan yang jauh, yang penuh dengan gelombang. Maka kurangilah bebanmu. Beban itu isine apa? Ya perkara-perkara donya sing ndadekno dosa, sing ndadekno nglendet-nglendeti perjalanan kita. Hilangkan beban-beban, kurangi beban-beban duniawiyah ini. Jangan banyak perhatikan,
sebab nanti akan menghambat, akan membuat bebanmu semakin berat padahal perjalanan jauh dan sulit. Wa khlisil amal fa innan naqida basir, ikhlaskanlah amalmu karena Gusti Allah ini sangat waspada, tahu apa yang kamu lakukan, tahu apa yang ada di dalam hatimu. Iki niatmu piye Gusti Allah ngerti. Mula ikhlaskanlah amalmu karena Allah yang meneliti amal kita ini sangat-sangat waspada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala syair fardun ala nasi, iku fardu ala nasi ngatasi menungso, ayyatubu ento tobat sapa nas, lakin tarkudz dzunubi tetapi utai tinggal pira-pira dosa iku aujabul luwih wajib. Wasabru tai sabar finna ibati dalam pira-pira bilai kang ngenani iku sok pun angen, lakinna fautat sawabi tetapi kepotan ganjaran iku as'abu luwe angel. Wadahru utawi mongso fi sorfi ing dalem perjalananane dahru, sorfi makna perjalanan iku ajibun gawakake, lakin ghaflatun nasi tetapi utai laline menungso iku ajabu luwe gawakake. Wa kullu mautai saben barang kot yaji ukang bakal teka apa ma iku qaribun parek, lakinnal mauta tetapi ne mati min dzalika saking mengkono-mengkono ma kot yaji iku akrabu luwih parek. Kata Kiai Syair, manusia itu wajib bertobat tetapi lebih wajib lagi meninggalkan dosa. Dek nek dosa wajib tobat, sing luwih wajib meneh aja dosa. Sabar menghadapi cobaan-cobaan itu memang sulit, tapi kalau sampai kehilangan pahala, mungkin ketika kita menghadapi cobaan itu tidak sabar, kita salah langkah, kita keliru, kita berbuat maksiat menghadapi cobaan itu, ini justru yang lebih sulit lagi. Lebih sulit kita kehilangan pahala daripada kita menghadapi taubat itu, menghadapi cobaan itu. Wadahru fi sarfi ajib, perjalanan zaman mongso yang kita lalui itu memang aneh-aneh, aneh gumunake, padahal cuman seperti diulang-ulang saja tapi gumunake. Banyak hal-hal yang kita kaget, oh iya kayak kok ngene, oh ngene, sehingga kita banyak bicara karena sesuatu yang masih kita belum paham. Tetapi apa lebih ngumunke lagi itu kalau kita itu sampai lupa semua yang akan datang itu dianggap ceket. Maut juga akan datang, sama-sama akan datang, itu paling dekat adalah mati. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyah iku ambadul hukama arbaatun hasanatun, arbaatun utai perkara papat iku hasanatun bagus, walakin arbaatun tetapi utai perkara papat minha saking arbaah iku ahsanul luwih bagus. Al haya utai isin minar rijali saking pira-pira lanang iku hasanan bagus, walakinnahu khaya minal mar'ati sangka wong wadon iku ahsan luwih bagus. Wal adlu ta adil mingkuli ahadin saking saben wong suci-wiji iku hasanan bagus, walakinnahu adlu minal umara saking pira-pira pimpinan iku luwih bagus, iku ahsan luwih bagus. Wat taubatu ta taubat minas syaikhi saking wong tua iku hasanatun bagus, walakinnaha taubat minal fuqara iku ahsanul luwih bagus. Aniku wal maqalatu salisah iku an ba'dil hukama arbaatun utai perkara papat iku qabihatun Allah, lakin arbaatun tetapi utai perkara papat minas saking qabihah iku
minda saking arba'ah mawon, minda saking arba'ah iku akbahul wa ala meneh. Adzambu ya dosa minas sabi saking wong nom iku qabihun ala. Wa minas saikhilan saking wong sepuh iku akbahul wa ala meneh. Wa dunya utai donya wal istighal utai ketungkul bidunya minal jahili saking wong kang bodho iku qabihun ala. Wa minal alim lan saking wong alim iku akbahul luwe ala meneh. Wa takasulu te aras-arasen fit taati dalam taat min jami'in nasi saking sakabehane menungso iku qabihun ala. Wa minal ulama lan utai aras-arasen saking ulama lan pira-pira santri iku akbahul wa ala. Wa takaburu ta gumedhe minal aghniyai saking pira-pira kang sugih iku qabihun ala. Wa minal fuqara utai takabur saking pira-pira fakir iku akbahu luweh ala meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah dari Ba'dul Hukama. 4 hal itu bagus, tapi 4 dari 4 hal itu lebih bagus lagi. Tapi ada 4 hal dari 4 itu lebih bagus lagi. Jadi 4 perkara iku wis bagus. Tapi ana 4 perkara sing metune saka 4 iku bagus. Al haya minar rijal hasanun. Wong lanang kok isin iku apik. Apik. Tetapi nek isine iki saka wong wedok iku luwih apik maneh. Luwih apik maneh nek pancen wong wedok iku isin. Isin niku sae saking tiang jaler, tapi nek isin niku saking tiang setri niku langkung sae malih. Wong lanang-lanang iki nek isinan niku apik, tapi nek sing isinan niku wong wedok iku luwih apik. Rasana dhewe pikiran dhewe. Wal adlu min kulli ahadin hasan walakinnahu minal umara ahsan. Adil dari siapapun niku sae. Tapi kalau dilakukan oleh umara, oleh pemerintah itu lebih baik lagi. Kula sampean bertindak adil niku sae, tapi kalau umara yang melakukan akan lebih baik adil daripada kita yang melakukan, daripada adil kita. Wa taubat minasyekh hasanatun. Tobat sangka wong tuwa iku apik. Panjen ya wong tuwa iku panjen kudu ndang tobat. Tetapi nek ana cah nom kok gelem tobat niku langkung sae malih. Wal jud minal aghniya hasanun. Lomo iku nek sangka wong sugih niku apik. Lumrah lah wong sugih niku lomo. Walakinnahu minal fuqara ahsan. Tetapi nek lomo itu dilakukan oleh orang fakir itu lebih bagus lagi. Katakanlah wong sugih iki lomo wis biasa apik tapi wis biasa. Nek ana wong fakir kok lomo iku lagi istimewa. Iku lagi istimewa. Wal makalah salisah an ba'dil hukama. Makalah yang ketiga dari sebagian ulama, arba'atun qabihah lakin arba'atun minha akbah. 4 itu wis solo, tetapi nek sangka wong 4 iku luwih ala maneh. Adzambu minasyab qabih. Dosa niku nek sing nglakoni wong nom ala. Tapi nek sing nglakoni wong tuwa niku luwih ala maneh. Wa minasyaikhi akbah. Sangka wong tuwa iku le ala meneh. Cah nom mancing urung salat subuh iku ala banget. Tapi ana wong tuwa sampai mancing urung salat subuh iku ala meneh niku. Wal istighal bid dunya minal jahil qabih. Ketungkul donya niku nek wonge bodho niku ala ya nan. Tapi nek sing ketungkul iku wong alim iku wala meneh. Lah wong alim kok isih ngungseng donya luwih ala meneh ketimbangane wong bodho sing ngungseng donya. Wa takasul fit ta'ah min jami'in nas qabih.
keset nglakoni taat sangka sakabehane manungsa iku ala. Tapi nek ana ulama ana santri kok keset nglakoni taat luweh wala meneh. Wa takabburu minal aghniya qabih wa minal fuqara akbah. Mlete gemedhe umuk nek sangka wong sugih niku tetep ala, tetep ala. Tapi sing luweh ala meneh ana wong kere kok kemaki niku luweh ala meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'ah. Utai makalah kang kaping 4 iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al kawakibu ta pira-pira lintang iku amanun. Dadi sebabe aman li ahli sama maring aline bumi. Wa idzan tasarat mongko ing dalem nalikane rontok apa kawakib kana mongko nopal qada'u putusan al hukmul ilahi iku ala ahli sama tetep ing atase ahline langit. Wa ahlu baiti utawi bait ingsun iku amanun dadi sebabe aman li ummati kedue umat ingsun fa idza zala mongko ing dalem nalikane ilang apa ahlu baiti ahli bait ingsun karena mongko nopal qada al hukmul ilahi ikana iku ala ummati wa ana uta ingsun iku amanun aman li ashabi kedue sahabat ingsun fa idza databtu mongko ing dalem nalikane mati ingsun karena mongko nopal qada putusan ana iku ala ashabi wal jibalu ta gunung iku amanun keamanan li ahli ardi wa idza dabat ilang apa jibal karena mongko nopal qada iku ala ahli ardi. Wal maqalatul khamisah iku an Abi Bakrin Siddiq annahu Abi Bakar iku qala Abi Bakar arba'atun utai perkara papat iku tamamuha utai sempurnane arba'ah iku bi arba'atin tetep lan perkara papat. Tamamus sholati utai sempurnane salat iku bisaj datai sahwi kan sujud sahwi khina wujudi sababi sujud nalikane ana sababi sujud. Kemudian wa tamassaumi utai sempurnane poso iku bisa sedekatil fitri kan sedekah fitrah. Wal hajju utai sempurnane haji ay wa tamamul haji nek dibuat tamame dadi soal hajju iku bil fidyah lan fidyah. Wal iman wa tamamul iman utai sempurnane iman iku bil jihad tetep lan perang. Wal maqalatus sadisa iku an Abdillah bin Mubarak manute wong sapa iku salat sapa man kula yaumin ing dalam siji dina ethnata asrata ing 12 rakaatan pokot ada moko teman-teman nekani sapa man haqqos sholati ing hake salat haqqos sholati ing hake salat wa manute wong sapa iku soma poso man min kulli syahrin salah satu ayam ing dalam telu pira-pira dina fakot ada maka temen penekani sapa man haqqos syam ing hake poso wa manute wong sapa iku Qur'an maca sapa man kula yaum mi'ata ayat ing 100 ayat fakot ada maka teman-teman nekani sapa man haqqal qiraati ing hake maca wa manute sapa wong iku tasaddaqah sedekah sapa man fi Jum'atin dalam saben dina Jum'ah bidirhamin kelawan sak dirham faqat ada moko teman-teman nekani sapa man haqqos shahad haqqos sedekati ing hake sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. 4 hal sempurnanya dengan 4 hal. Barang papat iku iso sempurna kalau perkara papat. Siji salat iku sesempurna kalawan kanthi anane sujud sahwi. Nek pancen ning sakjerone salat mau ana perkara sing nyebabake sujud sahwi. Sujud sahwi niku sunah. Iso ndadekke sempurnane salat. Nek pancen ning kono ana sing nyebabake kudu sujud sahwi. Misale kaya lali aku 3 pok 4 atau 4 pok 5. Lajeng sempurnane poso Ramadan iku nganggo sedekah fitrah. Nek ora ana sedekah fitrah ora sempurna pasane.
sempurnane haji iku nganggo fidyah nyembelih hayawan. Ana kalane nyembelih hayawan maksudnya fidyah, ana kalane nganggo mut. Niku nek pancen ning kono ana hal-hal yang sekiranya melanggar sami kalian sujud sahwi wau. Wa tamamul iman bil jihad, sempurnanya iman itu dengan jihad. Iman tanpa jihad kurang sempurna imane. Makalah yang ke-6 dari Abdullah bin Mubarak, barang siapa sholat setiap hari 12 rakaat niku sampun netepi hake sholat. 12 rakaat itu mboten fardhu lho niki, sing sunat seperti 2 rakaat qabla subhi, naminipun sholat sunat fajar nika. 2 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat sakwise duhur, 4 rakaat sadurunge asar, 2 rakaat ba'dane maghrib. Kalau orang itu sudah melakukan sholat-sholat ini, itu berarti sudah melaksanakan hak-hak sholat yang harus dilakukan. Misalnya dhek kok arep nambahi meneh kuwi wis tambahan. Dengan melakukan ini kuwi memenuhi hak-hak sholat. 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum duhur, berarti wis pira? 4 rakaat toh. 2 rakaat ba'da duhur berarti wis pira? 4 rakaat sadurunge asar berarti pira? 2 rakaat sause maghrib itu berarti 12. Faqad adda haqqas shalah. Waman soma min kulli syahrin salasata ayyam, setiap bulan poso 3 dina, iku berarti wis netepi hake poso. Poso-poso yang lain itu sudah sebagai tambahan. Yang penting poso-poso sunnah, yang penting hak-haknya puasa sunnah yang harus dilakukan, sing merupakan satu keharusan di dalam sunnah, itu poso 3 dina saben bulan, yaitu ayyamul bid, dinane dina bid yaitu tanggal 13, 14, 15. Kejaba ngene haji iku ana tanggal 16 atau sedina ba'dane tanggal 16, kanggo gantine tanggal 13 sak teruse. Wa man qara'a kullayaum mi'ata ayatin faqad adda haqqal qiraah. Tiang niku diupayakan, dianjurkan supaya setiap hari itu baca Quran. Setiap bulan puasa, setiap hari sholat. Nah, kalau baca Quran saben wong sedinane kok wis maca 100 ayat, itu berarti sudah menatapi haknya baca Quran. Anjuran kowe mbak maca Quran, kowe mbak maca Quran sedina sewengi aja sampai luput. Sampean maca 100 itu berarti sudah melakukan anjuran mau, haknya kewajibanmu membaca Al-Qur'an. Kowe pirang ayat sedina? Cacah pondok iku sedina maca pira? Sedina sewengi ayat Quran. Durung karuan nek maca. Sebab aku ora tau weruh, sing tak weruh kuwi keplek mek sekak kuwi tok. Jadi setiap hari diupayakan kita bisa membaca 100 ayat. 100 ayat enggak panjang. 100 ayat iku nek sedina sewengi lho ya. Misale esuk 20 ayat, ba'da zuhur 20 ayat kuringan. Bismillahirrahmanirrahim. Ki poso sansaya kok sansaya ngeleh banget ya, ora kaya biasane ya. Wa man tasaddaqa fi jum'atin bidirhamin faqad adda haqqas shadaqah. Siapa orang yang sudah sedekah setiap Jumat, artinya seminggu sekali, dengan 1 dirham atau yang sama dengan 1 dirham,
itu berarti sudah mendatangi hak-haknya, kewajiban, gampang ini kewajiban sedekah sunat. Sunah tapi kaya wajib menurut wis nekani hak-hak sedekah sunah. Wa qala Umar radhiyallahu anhu al-bukhuru ta prosegara iku arbaatun papat. Hal hawa uta hawa nafsu iku bahru dzunubi segarane pira-pira dosa. Wa nafsu ta nafsu iku bahru syahwati segarane pira-pira syahwat. Wal mautu ta mati iku bahrul a'mari segarane pira-pira umur. Wal qabru ta kuburan iku bahrun nadamati segarane pira-pira getun. Segara iku ana papat nang. Segara dosa. Hawa nafsu iku dadi segarane dosa. Dadi nek kowe nyemplung ning hawa nafsu padha karo nyemplung ning segarane dosa. Nah, sedangkan nafsu niku segarane syahwat. Nek kowe mengikuti nafsumu padha karo kowe njegur ning nggon segara syahwat. Wal mautu bahrul a'mar, nek kowe mati padha karo njegur segarane umur. Kerem wis bar umurmu entek mergo kowe mati. Wal qabru bahrun nadamat, kuburan iku segarane getun. Kowe nek arep mlebu ning segara getun mati ya mlebu ning kuburan. Adanya hanya penyesalan semua besok di sana. Wal maqalatu tsaminah an Utsman radhiyallahu anhu. Wujidat ditemu apa khalawatul ibadati, manise ibadah fi arbaati asya'a ing dalem papat pira-pira wiji-wiji. Awaluha utawi kawitane arba'ah iku fi adai faraidillahi, tetep ing dalem nekani pira-pira fardune Allah. Wasane utai kang kaping pindho iku fi tinabi maharimillahi, tetep ing dalem ngeduwi pira-pira perkara kang den haramake Allah. Wazali sutai kang kaping telu iku fil amri, tetep ing dalam perintah bil ma'ruf wabtigha'i thawabillahi lan murih ganjarane Gusti Allah. Warabi utai kang kaping papat iku finnahyi, tetep ing dalam nyegah anil mungkari saking perkara kang mungkar. Wal ittiqa'u lan warabi'u wal ittiqa'u lan ngreksa min ghadabillah saking bendune Gusti Allah. Wal maqalatu tasyau te maqalah kang kaping 9 iku kala dawuh sapa Sayyidina Utsman aidon radhiyallahu anhu. Arbaatun utai perkara papat iku dhahiruhunna utai dhahiri arba iku fadilatun fadilah ai khairum katsir. Wa batinuhunna utai batina arba iku faridatun ai wajibatun. Apa iku mukhalatatus sholihina, utawi nyampuri pira-pira wong kang saleh iku fadilatun fadilah. Wal iqtida'u te anut bihim kelawan sholihin iku faridatun fardu. Wa tilawatul Qur'an te maca Qur'an iku fadilatun fadilah keutamaan. Wal amalu te ngamalake bi iklan Qur'an iku faridatun fardu. Wa ziyaratul kubur utai ziarah kuburan iku fadilatun keutamaan. Wal istiqdadu utai cawis-cawis lah krana kubur iku faridatun fardu. Wal iku faridatun fardu. Wa iyadatul maridi utawi nili wong loro iku fadilatun fadilah. Wa ittikhadul wasiyati utai ngalap wasiat iku faridatun fardu. Ada 4 kita tinjau dari sisi lahir itu sunnah mawon, fadilah mawon. Tetapi dari sisi batin itu fardu. Mukhalatatus sholihin itu kita tinjau dari sisi lahir. Ketemu orang-orang soleh, orang-orang yang menetapi hak-hak Allah dan hak-hak kawula iku jenenge wong soleh. Niku fadilah, kumpul-kumpul niku utama mawon. Tapi menote niku sing wajib.
Sampean ora kumpul karo wong soleh ora apa-apa asalkan sampean manut. Daripada sampean kumpul karo wong soleh tapi kelakuannya ora kaya wong soleh. Wong sing apik mung Gusti Allah, al-qaimina bi hukukillah wa hukukil ibad niku wong soleh sing dikarepake ngaten. Wa tilawatul Quran, maca Quran niku fadilah, mboten wajib maca Quran niku, kejaba ning jero salat. Tetapi mengamalkan apa yang ada pada Quran itu hukumnya wajib. Nek maca ora wajib, mung fadilah. Maca iku dianggap sebagai zahire, mengamalkan itu sebagai batine. Wa batinuhu faridah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ziyaratul kubur fadilah. Tilik kuburan niku fadilah. Saman gak tilik rapopo. Wong niku sunah. Wal istidad laha faridah. Cawis-cawis kanggo sombe nek mlebu kubur niku hukume fardu. Wajib. Ning kubure niku sunah. Wa iyadatul marid fadilah, nilai wong loro iku keutamaan, tapi nampa wasiate mayit niku hukume fardu. Disampaike kanthi apik kanthi apa anane. Wal maqalatul asyira iku an aliin radhiyallahu anhu annahu ali ku qala ali. Manute wong sapa ke istaqa bronto sapa man ilal jannah. Sara mangko rikatan sapa man ilal khairati maring pira-pira kebagusan. Wa manutai sapa wong iku asfaqa wedi sapa man minan nar. Intaha mengko mareni sapa man anis syahwat saking pira-pira syahwat. Wa manutai wong sapa iku tayakonang yakinake man bil mauti lan mati. In hadamat mengko pegot ali ngatasé man apa aladzatu pira-pira lazat entek sirna. Wa manute wong sapa iku arafa ngawriman ad-dunya hanat mongko enteng alaihi ngatasé man opal musibatu pira-pira musibah. Niki saking Sayyidina Ali. Wong sing bronto tumuju swarga mesti dhek kepengin cepet-cepet nglakoni kebekcian, kebagusan. Krana kebagusan niku lah sing dadekno sebabe mlebu swarga. Mula ana wong kepengin mlebu swarga tapi nek karo ngamal kok males, niku bohong orangnya. Orang cinta rindu surga itu mesti harus segera beramal baik. Aja kaya mung nyanyian tok, nyanyian kan nyanyian tok kae. Waman asfaqa minan nar, barang siapa takut dari neraka pasti dia akan menyudahi syahwatnya. Gerak nafsunya itu akan dihentikan. Karena apa? Karena takut pada neraka. Sebab nafsu syahwat hawa niku sing marakno masuk neraka. Waman tayaqqana bil maut in hadamat alaihi ladzat. Siapa meyakini bahwa besok akan mati, maka orang itu akan kehilangan kenikmatan. Kehilangan kenikmatane urip. Awake dhewe niku panjen penuh teka-tekina, penuh teka-teki. Kalau awake dhewe yakin besok niku akan mati, niku kon kudune awake dhewe niki ora kaya ngene iki. Ora sempat guyu cekakaan, ora sempat wah seneng-seneng. Cuman kenapa kita bisa seperti itu ya? Atau mungkin karena matinya itu tidak ditentukan oleh Allah kapannya, itu sing marai. Misale awake dhewe kok ngerti seminggu kas aku arep mati, wis yakin, wis dikodar mati. Awit saiki ora doyan mangan wisan. Awit saiki ora doyan mangan. Misale wedhus sing arep nggo kurban sok iki kok ngerti nek aku sampeyan ati sembelih bodho.
Awis saiki wis ramangane wis ra enak deh. Sehingga wedhus-wedhus gering-gering. Padha wae lamun kula sampean kok ngerti yakin betul mati itu gering-gering. Sebab ngrasakno gak enak hidup ini. Wong sebentar lagi akan mati. Tapi mati dirahasiakan oleh Allah itu sebenarnya agar kita lebih hati-hati dan bersiap-siap. Tapi bagi kita dibuat untuk kesempatan untuk mencoba melupakan mati. Waman arafad dunya hanat alaihil musibah. Sapa wis ngerti nek donya iki pancen nggone coba, nggone ruwet. Nek nampa musibah, nek ana musibah iku dianggap enteng. Sapa wong sing ngerti nek donya iki pancen nggone coba, nggone ruwet, nek ana musibah teko niku rasane enteng. Wal maqalatul hadiyata asrata makalah kang kaping 11 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ya satemene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi, as-shalatu imaduddin, utai salat iku cagake agama, sakane agama. Paman aqamaha faqad aqamad-din wa man taraka faqad hadamad-din. Wasumtu te meneng iku afdhalul utama. Was-shadaqatu te sedekah iku tudfi'u nyirepake apa sedekah ghadabar rabbi ing bendune pangeran. Wasumtu utawi meneng iku afdhalul utama. Was-saumu utawi poso iku junatun tameng minan nari saking geni. Wasumtu te meneng iku afdhalu luweh utama. Wal jihadu te jihad iku sanamuddini punuke agama. Wasumtu te meneng iku afdhalul luweh utama. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah ini dari Kanjeng Nabi. As-sholatu imaduddin, salat iku cagake agama. Muni cagak, nek sampean deke niku berarti padha karo ngedeke agama. Nek sampean ora salat padha karo ngrubuhke agamamu. Krana ibarate ora ana cagake agamamu, mesti rubuh. Mula kaya apa rupane agamane awake dhewe, salat harus dilakukan biar tidak roboh agama ini. As-sumtu afdal, diam itu lebih baik. As-sumtu as-sukut ammala yang fa'u fid din wad dunya. Diam dari sesuatu yang tidak ada manfaatnya untuk agama, untuk dunia, itu lebih apik. Was-shadaqah tudfi'u ghadabar rabbi. Sedekah niku saged nyirepake bendune Gusti Allah. Sampean arep bendoni Gusti Allah nuli sampean sedekah, setidak-tidaknya temurune bendune Allah ini akan kurang, tidak seperti semula. Ana cerita wong niku gawene golek susuh manuk. Dinteni nek manuk iki wis miyek dijiko. Makne nganti jengkel. Kene ngendok ngengkremi nganti ngeleh-ngeleh. Begitu anake wis piyek-piyek dijikuki karo wong. Matur karo Gusti Allah. Nika wong njaili kula terus, nglaknati kula terus, menzalimi kula terus Gusti. Nyuwun panjenengan paringi pelajaran. Gusti Allah ngiyani ya, nek teka meneh jiku anakmu tak ajare wong kuwi. Delalah dheweke niku ning dalan, wong-wonge sing tukang jikuki piyek manuk ning dalan kepethuk wong njaluk-njaluk wong fakir. Dhek lomo dikeki wong fakire didumi. Terus marani nggon manuk mau, bar aweh-aweh terus marani nggon manuk. Makne manuk iku ngeti sangka adoh, dikapakke wong kemengko karo Gusti Allah. Dingeti ora dikapak-apakno, sampai anake dijiko niku ya ora ana apa-apa. Matur meneh manuke karo Gusti Allah, Gusti niku kok mboten sampean napa-napa kaya sebab wong iki mau bar sedekah.
Wong bar sedekah. Setidak-tidaknya bisa mengurangi azab. Sampean ngimpi, di dalam mimpi sampean jatuh, kaki sampean poklek, terus sampean sedekah, kaki sampean akan kena musibah, tapi ora sampai coklek, paling-paling ngur kesleo ngono tok, mergo wis sedekah. Niku lho ya, paham ora? Sampean numpak motor ngebut, kudune sampean niku nabrak sampai rusak awakmu, tapi karena sadurunge ngebut ngejajak ke kancane ora sida rusak, ya paling-paling sikile toklek sithik ngono wae. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyata asyrata kila auhallahu ta'ala, paring wahyu sapa Allah taala ila nabiyyin minal anbiya min bani Israil. Wa qala Allah sumtuka anil batili saumun, sumtuka uta meneng ira anil batili saking perkara kang batal bahwa malayu fitu sya'an li krana ingsun iku saumun padha karo ganjarane poso. Wa khifdzuka uta ngreksa ira al jawari kaing pira-pira anggota anil maharimi saking pira-pira perkara kang haram li krana ingsun iku salatun padha karo ganjarane salat. Wa iya suka utawi megot arep ngarep ira aikot utama ika megot ngarep ira anil khalqi saking makhluk iku sedekatun sedekah. Wa kafuka uta nyegah ira al adza ing piloro anil muslimin li krana ingsun iku jihadun jihad. Wal maqalatu salisata asyara iku an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu aqal arbaatun utai perkara papat iku min zulmatil qalbi tetep saking petenge ati. Batnun syab'anu hiya weteng kang wareg min ghairi mubalatin saking tanpa merduli. Wa suhbatuz zalimin lan kekancan pira-pira kang padha zalim. Wa nisyanudz dzunubi lan leli pira-pira dosa almadiyati kang kelewat. Batulul amalilan suwene angen-angen. Wa arbaatun utai perkara papat iku min nuril qalbi batnun ya weteng jaiun kang ngelih min hadarin krana ngati-ngati wa suh badus sholihin lan ngancani pira-pira kang saleh wa khif dzunnubi lan ngeling-eling pira-pira dosa almadiyati kang lewat wa qasrul amalilan nyendak angen-angen lan nyendak angen-angen. Diniki makalah ini penting kita ingat 4 hal menyebabkan hati ini gelap. Pertama kali kalau perut ini sangat kenyang, tidak peduli apa itu dari haram atau dari halal, atau ya kenyangnya sampai 1/4 di sini sampai melebihi daripada kapasitas perut lah, dia tidak peduli, pokoknya penting mangan terus. Niku dadeke atine niku peteng. Nomor loro kanca niku wong sing zalim al mutajawizina 'anil haq, golek kanca sing keset poso keset salat niku mesti sampean atine dadi peteng, ora tau ngaji ora tau istighfar. Nomor telune nisyanud dzunub al-madiyah, melupakan dosa-dosa yang kelewat tanpa rasa penyesalan. Dosa ya wis, bahkan mungkin bangga dengan dosa-dosane. Nomor papate suwene angen-angen, pikirane niku kedawan, niku ndadekke petenge ati. Perkara papat ndadekke padange ati, wetenge ngelih krana ngati-ngati. Ngati-ngati aja sampai kelebon barang sing haram, sing subat.
Aja sampai engko nek weteng kuwareg males ngibadah, hati-hati. Nomor loro ndadekke padange ati adalah kekancan karo wong sing saleh, sing mukhlis, khalisina min kulli fasad. Wong sing apik mugi Gusti Allah mugi menungso. Niku iso ndadekke atine padang. Nomor telu ngeling-eling dosa sing wis kelewat serta terus merasa penyesalan dengan dosa yang dilakukan. Nomor papate ndak jangan panjang-panjang berpikir, jangan panjang-panjang angen-angen sampai melewati usianya, sampai melewati napa menika jenenane, melewati batas kemampuane. Enten dawuh ngeten, manjala sama al agniya zadahullahu hubbad dunya warraghbah fiha. Sapa wong sing kumpulane wong sugih-sugih atine mesti seneng duit, mesti seneng duit akeh, mesti seneng bandane akeh nek kancane niku sugih-sugih. Waman hasolam jala sama al fuqara hasolalahu syukru war ridha bi kismatillahi taala. Sapa wong sing kumpulane wong fakir-fakir dek aker sering syukur lan ridho karo sing dibagekno marang Gusti Allah. Sebab kowe nek ndelok wong perkara donya ndelok wong sing sak ngisormu, kowe ben iso syukur karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Sampeyan duwe sepeda motor nek sing kok delok ki wong sing sak ngisormu sing duwene sepeda ontel, sampeyan ijazah muni alhamdulillah. Aku jek duwe motor, kancaku kok duwene sepeda ontel. Jek iso ngono. Tapi nek sing kok delok wong sing duwe Mercy, duwe Alphard, piye dekmu syukur karo pangeran? Wah, asem ya. Wah, aku sesuk kudu iso tuku. Nah, ngono. Dadi nek kancamu wong sugih ndadekke seneng bondo. Wa man jalasa ma'as sultan zadahullahu qaswah wal kibra. Sapa wong sing kanca lungguh iki sultan, pegawe-pegawe, penguasa-penguasa, atine atos gemedine ra karuan. Wa man jalasa ma'an nisa zadahullahu jahla wasyahwa. Sapa wong sing kanca lunggune cewek-cewek mesti arep bodho terus syahwate arep ter terus. Nah, nek kancane iku cewek-cewek. Wa man jalasa ma'as sibyan zada minalahwi. Sapa wong sing awor lungguh cah cilik mesti arep seneng dolanan. Di akhirat cah cilik kan dolanan. Dolanan wong tua dolanan engklek-engklekan mergo kumpul cah cilik. Wa man jalasa ma'al fusak istada minal jira' ala dzunub wa tasfifit taubat. Sapa wong sing kancane iki fasik-fasik dhek mesti wani dosa. Ngendi-ngendi tobat. Wa man jalasa ma'as sholihin istada raghbatan fit ta'ah. Sapa wong sing kanca lungguhe iku karo wong saleh-saleh mesti seneng taat. Wa man jalasa ma'al ulama istada minal ilmi wal amal. Sapa wong sing awor lungguhe iku karo wong ulama niku mesti tambah ilmune krana seneng ngaji, seneng amal. Nah, karek terserah pilih sampean seneng lungguh kanca sapa. Peneng karo cewek-cewek kan semakin geblek sampean. Monggo cah pondok-pondok arep kumpul karo cah cilik-cilik kaya gali maling cilik maneh. Kumpul karo wong sugih, oh ora sida ngaji kowe nang. Kumpulanmu wong sugih ora sida ngaji kowe sebab kowe arep seneng nyambut gawe. Nah, ning pondok iki pancen cocok kumpuli karo wong kere-kere kabeh. Jadi padha syukur karo Gusti Allah. Pun semanten Al-Fatihah.